Aduh sok keringet. Tapi ya titik. Ora.
Ada ruang tua orang itu lagi. Sambil bilang kabeh. Piye? Ya bicara wong tuwa dihukum kono mah ora mutul witore. Tekan sing nyuruh yo ngono, sambil pocong. Ora semel-melan, masih cokrak. Ayo nek kena barudak jarane lulu gak yo ilang to. Ayo. Wong mateni wong. Yo. Kumpul matamu kono. Mesti orang rasakno omong ora Pak. Tak dengar ya, Mbak. Ora. Yo. Iki gogoh to le. Hah? Wong tuwa kudune diaji aja. Aku ora percaya. Lu kok aku paling bukti paling ini. Ora. Hah? Anggur. Bicara apa lah? Dikek. Bola tak. Dia pun tak lupa aku. Iya kok bekel. Ini olah dhewe. Kemana ngarane wong tuwa ulo. Bola tak. Iki mau beda. Ada. Ini cari anak apa tak tahu. Iki lho, ana pocong. Ya apa? Ya mau Pitung dino, Mbak. Ora gelem ira. Pitung bengi. ya terus. Adene bocah. Baru terus. Bener-bener. Ya terus kon ngopo bayar anak ini. Tak nyampurna. Memang piye kadang. Hah? Baru ngono apa ora? Tak kon nyembahna pocing, Mbak. Pocing. Apa? Tantang. Ngopo iso? Pocong. Ya jangan ngono mangkok. Kon nyambur nano. Pakai kowe. Ngono kok ya bener. Dan dia berapane? Hah? Kurang iki apa? Yo, iki piye ta le? Biasane bae iki kudu ana bodapene. Opo sampe? Kaya iku sego goreng, soto, lawon. Aduh, Iki menang aja ngurus yo tangan tak. Ukuran kan sego goreng barang. Ukuran yo menyang duka kembar oleh. lek untuk kondi. Yo tuku bos marat. Aku yo kasih nomor Mbak, Mbak. Hah? Kaya duit. Soale yo duwe kabeh. Lah kok duit kok. Maine kaya arang-arang. Kene aja oleh. Ana. Iki kok malah iki bawa sih. Cek. Hah? Yo, rambulan aku kono. Dokumennya dupa kembar. 10.000, Mbak. Hah? 10.000 ini. Iki tahu iki ora cocok. 10.000, Mbak. Macet tak joy. Iki goblok ora betul. Wah, wong tua. Nah, iki pira ana gambare orang dulu. 10.000. 10.000 ya. Enak tak wae ngene dadi gambare wong wedok ana kipas ngene. 10.000. Saya kira 10.000 tambah 10.000. 2.000. Ya iya. Iki abok dibojoni Mbak gelem. Mas goblok yo. Iki mono ora 20.000 ya, Mbak. Iya. 80.000. Itu malah ngantur begini ngomong. Nggak percaya. Iki piro, Mbak? Iki lho. Dia 10.000 ya. Ojo ngesor. Iki deh. Iki lho. Ayo 10.000. 10.000 habis 10.000. Wis 20.000. Tak wale. Orang berkeke mau balik barang. Manggo wale kok. Tenang aku iki wong tuwa. Jadi kang, masakno iki lho potongnya. Yang sampurna. Itu kang. Ora ana guri, Mbak. Jadi kok betakan ketok iki ngono. Aku ora ono sediane, Kak. Lah sing dipokoknya langsung duduk kowe. Cukup aku. Ya terus piye iki burane? Iki bayarno. Iki tak kaya buramen ae. Apa iki? Nganti no. Loh. Kok ada tempat kesana Cina ini? Ya kira-kira mandi tak ora kowe. Ya mbak. Jadi kene barang mandi channel apa kowe? Wes juga kono. Engko.
Iya. Menang ya le. Akan orang. Ini orang ini. Iya. Iya. Menang. Anak sapi jenenge pediat. Wes suwe. Ora ana sapi jenenge kucing iku. Ora terus aku. Anjane tahune ra ono. Ora apa kok telak-telak ae. Ya iya monggo. Menang. Wah. Ini loh. Wah. Itu mandi dengan tole. Anjane. Kowe iki tak omongin ora mandi ora ngene. Ya iya. Nah, ora mandi. Mandi adrat. Ya. Baik. Sabar foto. Woi, iki mlihat banget ke belakang ada bombar ta? Aduh, matane wong iki. Yo. Logok jalan kaget. Ini laut jarene mandi. Ana penase bola bledot. Macen om. Ora sedomunya menyana lah ya. Ana ya. Ora usah kene banyu ae. Heeh. Alah iki piye to kaget. Saiki ngono ditanam ben dokor. Macen ngomong. Aduh. Yang ini udah ketumplak hidup. Boleh kapres? Siapa? Wes kok mangalah wong tuwa. Ya wis, anu iku godhone. Apa? Godhone? Mononge. Apa kene? Iku lho kan godhone. Ini beto. Ngomong piye, Mbak? Aku kira tanggap maksud wae dosa kene kono. Ini. Kok. Ya, jadi ya malah doe ngono. Wae ra tutup lho, ya. Jelekan kono. Ora ngono. Kayaknya lho malah baik-baik. Ora aku yo kono doe. Iki padha ae. Kalau jauh-jauh kabeh guys. Nah, orang itu untuk orang. Ayo, Bu. Nanti, Mbak. Aku kok kelepet. Pas aku ora mendung ora udah. Ini nganggur ada ngomong bosan. Apa lah, Pak? Tetap mandi. Mandi apane? Mandi apane? Aku sing kelepet kabeh. Nganggur ini toh? Enak kowe. Wah, Iku syaratnya yo. Ben mandi. syaratnya ning ojo aku. Yo kurang rumah aku dulu ini kok. Wes banyak tak samurane. Aku yo kanyepen. Botol mandi tak balik rumah sama tangi dong. Tangi dong. Ayo tangi. Ya. Ayo tangi saya tangi tolak. Ya ayo. Botol wae ra cocok. Botol nek kurang ngono. Ya piye? Bentar. Gue tolong tak? Gue dalam nangkep jadi. Wah, ada orang tu cara. Oke, gue betul orang. Tak kuat ya.
tugas. Hah? Waktu alah iki padha ae jangan ojo dengkulmu ngono. Tugas iki metu kabeh. Ayo metu kabeh. Pengalan gogo dolanan wong kok goblok ora wong. Aku ora tau nonton nyanyian kok bilang-bilang kok. Ayo tugas metu kabeh. Ya. Wes, jempolane bar kepancur. Tugas. Ayo. Ayo betul. Kita ayo. Betul boleh. Masa dulu tak buat dilanjut kantor kafe Pak gue. Ananta Pak Seye apa dikena apa dia apa dikena apa itu apa dikena apa Seye Ananta Pak Seye apa dikena apa dia apa dikena apa dia apa dikena apa itu you, baby, don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Betul tak? Ayah yang balik